bangsane para Gandharwa Sewu sumingkira saka satengahing papan panggonan kene pangertiya yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja sumingkira saka satengahing alas gagah wagike ayo Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama bocil-bocil. Wih, ada Mas Hanif. Mas Hanif jadi barongan apa ini? Wih, barongan hiu. Terus ada Dek Jihun. Dek Jihun jadi barongan wah, barongan hitam. Terus ada Mas Dava. Wih, semangat apa? Semangat. Oke, semangat. Mana semangatmu? Ini. Oh, ini. Mas Dava jadi Singo. Iya. Macan. Iya. Kepala macan. iya. Terus Mas Silo jadi wah, buntut macan. Terus Mas Reksa, Bagus ya, Mbak. wah, Mas Reksa singa besar. Mas Devan jadi apa, Mas Devan? Wah, buntutnya Mas Reksa ya. Ih. Terus ada Mas Farizi, jadi wah, singa kecil. Terus ada Mas Iqbal, wah, jadi kodok. Kodok apa, Bel? Untuk ngorek. Wah, kodok ngorek. Terus Mas Elvan jadi Ular. ular. Piton. Ular piton. Terus ada Arhan. Halo Arhan. Wih, Arhan jadi apa ya? Awan. Wah, pawang. Wah, pawangnya joget, Re. Pawang apa, Hen? Oh, pawang pecot. Oh, gak pawang hujan. Pecot ke? Ya, pecot. Wih. Joget toh, pawangnya joget toh. Joget toh. Iya, jogetnya apik kok Duh, malah dadi jaran. Ya saiki dipakai, Mas. Mas Dava. Mas Reksa. Karo Mas Farizi. ayo le Ayo Mas Farizi maju.
Lho pawange ndi rat nggo pecut. Karo mecut po sangar. Silo. Yo wes yo duduk yo. Nyampe lo. Yo Mas Nip. Dewi Nip nyaploki wong kok Nip. Oh ya Nip. Bangsane para Gandharwa sewu. Sumikira saka sak tengahing papan panggonan kene. Pangertiyo yen bumi bakal kababat. Devan saplok Van. Dadekke Devan. Kutaraja. Sumikira saka sak tengahing alas gagah wangi. Ahlen saplok ya. Yo ahlen saplok nih, Mas Nip. Wonge junjung. Oh iya, ahlen dicaplok. Wonge junjung, wonge gendong. Wih, ayo Jejun. Yo, gantian. Arhen metu Arhen. Gantian. Iki sapa sing gunggu durunge? Wes. Ya saiki Jejun. Yo, Mas. Aku, Mbak. Yo. Aku, Mbak. Yo. Farizi wes. Wes. Gila, Devan. Nenek.
Ayo Dek Jiun. Bek, wiki bangun. Oke, terima kasih sudah.